Hati senang walaupun tak punya uang. Ngapusi. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Ya wel aku kok senengane ngapusi, ya ora ono wong seneng kok ora duwe duit. Senengke nek kelakon apa sing dikarepke iso tuku ya mestine iki duwe duit. Pancen sehatke nomor siji, noke nek duwe duit kuwi ke ya kudu. Lah piye ora wong ya arep masak kulit melinjo ngene iki wae lho, kulit melinjo niki ya tuku. Saiki ya lagi musim melinjo, makane ya akeh kulit melinjo ngene iki lho, aku tuku rong buntel wae 2.000. Rencanane iki meh tak masak oseng-oseng karo cambah. Terus iki mau ki ya ono udang, lagi tak tokne saka freezer isih beku, tak kum dhisik ben cair. Iki ono kakungku lagi mulih saka ngalas nggawa bagor jal isine apa, ternyata isine iki buah naga lur, lagi musim panen buah naga. Alhamdulillah. Walah, udange gede-gede lur, kaya sing masak, nyenengne tenan. Terus udang iki meh tak goreng tepung wae, mergane anakku ki seneng banget. Tak bumboni Royco wae ben krasa asin, terus ditokoni tepung, tapi iki ambrelku wis empuk, langsung wae arep tak oseng-oseng dhisik. Lali cambai dele kek dicemplungne, ditambahi bumbu, enek uyah, enek moto, Royco, gula, kek ditutup, tambahi banyu ben empuk. Lah mak cek iki masakanku wis mateng, rasane ya wis enak tenan, langsung wae dientas, gek langsung arep goreng udange. Udange digoreng nyenengke tenan, gedem-gedem, mringin, cantik pol. Ini iki engko lak bocilku ya senenge eram. Lah iki masakanku ya wis mateng kabeh. Oseng amril karo goreng udang wis ngene iki wae, marai imbuh-imbuh wae, ora kelingan diet-dietan.